rewanane ayo mas ayo piye ayo mas iki piye yo lali lo mas kowe selali anak bojone Mas Lurah Indarjo ya mas bayame lemu ayame yen wis ketemu muda waras oke katur Mbah Karti wonten ing Karanggalem sugeng midhangetake tresno iki tak titipke ajakan salawase tresno iki ra bisa najan sliramu neng adoh papane Mbak Maya memuji karang dalam benda kang mriki. Sampai
Detris, iki disoting lho. Disoting. Pak Detris. Jenengan mengke nek mau mang tekem tok. Ciri-ciri wong tekani ngene iki. Tekan piye wong ditekem tok kok Urung tekan. kok urung alon-alon. Oh, nek cepet entek ya isin. Lah maksudnya iki lagu iki kan rampung. Lah iya. Mergo iki disoting karo Pak Tris dari alon-alon nggih Pak nggih. Lah nggih. alon-alon ki lagune. Nek ditekem terus enteke kapan? Engko ya entek. Iya, Ya, Pak waktunya, Tris. waktunya panjang sampai subuh jadi. Masuk anake bendol. Ada Kemarang ora wadoyo lho. tentrem sawasi seratyane ngata papani nanging aku isih eling Terima kasih, matur nuwun Pak Tris. sasa. Ayo Mas, ayo. Ayo. Salam kangen buat yang kangen-kangen aja. Karang Taruna digoyangnya. Telapak Jatiasa. Ayo, ayo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen sajroning ati. Yo Mas Mento. Biyen ati andum tresno bebarengan. Awas gedung saiki adoh labane tanpa dokter kepiye matane aku tansah ngantuk-antuk moga liya bisa ketemu
kok ucul neh. Wis ra eneng kok udul. Ijik siji diman-iman kuwi. Iya, nggo gantolan. Nggo gantolan. Lah iya nggo gantolan kok. Panyuwun kumring sliramu. Mbak Lestari, krawitan iki apa to? Muda laras. Sing duwe gawe sapa? Pak Supar Grandem. Oh iya, yo kleru lho ya. Lewat aku kelingan gubuk kae rene diajeng lek nyuting kono nggo leren ing cagak bak tulisan warna abang tondo isih prawan ya jenengiku bekas mara biyen kae monggo antum tresno kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti Kakatrina cetetan sajroning ati datang nuntur saya merhati kantor Pak Wardi Setia Putri Jurakane bakso wonten Sulawesi ugi juragan transportasi Setia Putri wonten Jatipura ugi Mas Blonet wonten Bedosari ugi keluarga besar Sunyoruri Mas Yanto wonten Menjing Mas Lurah wonten ing Kedung Jeruk Mas Lurah Gedong masukin yen liwat aku kelingan kubuk kae yen aku leren Allah Allah ing cagak tebak tulisan warna abang
kae insan pati nganti besok ora bakal kubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagak trino apa? Duh, dereng rampung lho, Dik. Dereng lho. Nggih, tesih lorong kas. Ayo, hae ngono lho, Les. Hae. Cedhek. Lho, ijek to. Sajroning ati. Saya merak ati. Ew. Mas Narto. Oke. Mas Narto Endah Spot Motor. Ya. Aja senang
pisah embung kangen sliramu Para di mana ada modal laras monggo Mas Narto Pak RT Mas RT Yoho mania Ya, ayo Mas, ayo. kowe bali Apalatus balot recot rasa kangen ra bisa mari Saga-saga mung sliramu Saga-saga so nambani lah Pak Kepala Suku wae teng pundi niki Anu, ning kamar mandi. monggo Mas Narto Mas FB RT yo ojo malam
Motorsport sugeng midhangetaken seneng aja mung mandeng kiwir ana ngenti dalemi ayo ayo ugi Pak RT wonten Jawa dulur-dulur putra parikesit
besar Indah Kargo Mas Erik ugi sedulur kula Bapak Surat wonten ing Bandungan dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten lawan dalu masuk Mbak Mayang monggo brek pangunci sendang Mas ugi bose lele eo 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 iki ya dimirengke dulur-dulur kula wonten ing Kasian Kutha. Mliginipun keluarga besar Indah Kargo Mas Erik. Indah Kargo. Nggih, Bu Ina. Ya Mas Erik. Niki malam Jumat Kliwon. Iki ya melu nirakati wetone Pak Ditomo. Jemah pon. Oh. Jemah pon apa Jemah Kliwon iki? Jemah pon. Oh lah kok. Oh, urung Jemah pon to. Jemah Oh, pon. cek Jemah Buri ya, Pak? Wah, ya berarti getonku gak sida. Mboten sida mergo niku biasane nek Jumah Kliwon ki ya piye carane iki ndelalah pas PJ kok Jumah Pon lagi error iki. Ya. Sabtu Mas kamu
Kowe iki wis mudeng Rin. Ora iki lho dadi apa ki ngresiki kuping lek disogok lak keri to Lek. Coba apa piye? Oh iya. Iki lho ngresiki kuping. Ya aslimu karo perasaane karo laire beda iki. Ora. Perasaanmu gak kuwi. Sing positif thinking. Wis tak ajari kok. Masukin. Wis diajari Pak Tomo. Diajari. Bayu meneng. Di rumah ke Lek Amo. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno sing tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjang kaya ra bisa ngonsati saben wanci tansah aku ati nanging aku ati blaka wakasane kembang ora tresno kadang adoh yen katulung nanging caket sakjroning atiku enggonku nandang tresno iki wis kinodrat modrat satremo lakai wis gak ngeri kowe iki kok iso keri wong kowe iki mati rasane kok. Ula sawah sapa ngendok Detan ati kalwa kapilot danan saite bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu ayo mas ayo transportasinya Setia Putri Jatipuro. ya bos Setia Putri yang dikendari Bandung Namawang Mas Care. Pak Care, Pak Larto, Pak Sri Membo, Dimas Gono, Pak Nardi. Kami asik. Masuk. Sopo sing ora kedanan Mripate. blalak-blalak gawe awe kaku karo solanangku yen anyawang rin esem lan guyumu yo Sayange anakku loro wis
keri kok. Terima kasih Mbah. Ya Allah. Masa keri. Ya iya. Makanya disogok. Sogok duit ya Rin. Iya Pak RT. Tak rewangi. Tak rewangi pati geni pamriye arep sulung atine. Tresno sesideman. Aku ora kekerapi amang sliramu priya kang ada ante. Ayo Pak Tris. Pak D sentot ayo Pak D. Pak RT ayo Pak RT. Terima kasih berkah selalu nggih Pak nggih. Monggo Pak RT nyanyi. Monggo Mas kamu. Yuk. Warga Bejar Mojo Gedang. Terima kasih. Luwe becik patenono timbang pepisahan langkah kang sulit yo tak rewangi samudono Asik-asik lewat bintangin alismu kasang gelandang rasanya hatiku muslim serius waku aku isih mampu ngateni selahmu. Ayo Pak Tris, Pak Sentotnya, Pak RT. Jiwaraga buka urung kehormatan mamprung rubuh ngarep ijo. Pokoknya piyayi bludru ki nera nyawer keri. Kandani keri-keri. Keri-keri. Alah. Oh, Pak Dino derek Urip lho. ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Masa isine apa-apa wae. Nadyan sesideman mesti tak ujuke. Ya Bos, ya Putri, terima kasih. Kesel bar. Mudoras. Ayo Mas, ayo. Pusing toh. Yo Mas Ari, Peleman Mania, ugi Mas Joko Basir. Ayo. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu anang aku sineksena lintang rembulan jare
cukup kanggo sandang lan pangan. Soko soko soko. Soko soko soko. Soko soko soko. Aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit miliaran wayah apes wetenge krasa kroncongan sogo wah iki mesti rezeki teko mak jedor dan pertamane asik rezekine tambah owe tambah lupo cukup kanggo sandang sogo keri aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan nasib apik duit miliaran payah apes wetenge krasa kroncongan wah iki mesti rezeki teko